Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih melih kalih kula Pak Pariyanto wonten ing pawiyatan utawa pambelajaran basa Jawa. Nggih, kagem kelas 3. Materi basa Jawa nggih punika saking Serat Wulang Reh, Pupuh Dandang Gula kelas 9 semester setunggal. Nggih. Langsung mawon sadèrèngé materi Pak Pariyanto badhe nerangake utawa njelaske rantaman utawa rencana pelaksanaan pembelajaran. Nggih, teng mriki Sekolah SMP Negeri Kalisale mata pelajaran basa Jawa 2021 kelas 9 Nah, materi pokok menika menelaah teks piwulang serat wulang reh, pupuh dandang gula. Nggih. Lah ancas utawi tujuan pembelajaran nggih menika setunggal. Bocah-bocah mangke saged mirengake utawa maos serat wulang reh khususipun pupuh dandang gula. Angka kalih, lah mangke bocah-bocah kelas 9 mugi-mugi saged mengidentifikasi utawa mangertosi napa kemawon ingkang dados paugeran tembang macapat saking serat wulang reh pupuh dandang gula. Ingkang nomor 3 mangke bocah-bocah mugi-mugi saged mangertos ukara-ukara utawa tembung-tembung ingkang wonten ing serat wulang reh khususipun pupuh dandang gula. Nggih. B. Langkah-langkah kegiatan. Yang pindah PJJ diawali berdoa. Nah, monggo sesarengan bocah-bocah kelas 9 khususipun ngawiti pembelajaran menika kanthi doa wonten ing jero ati dhewe-dhewe nggih. Kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Angka kalih syukur alhamdulillah dinten menika bocah-bocah saha Pak Pariyanto tasih diparingi kesehatan kenikmatan dening Gusti Allah taala. Nah, angka 3 Pak Pariyanto maringi materi wonten ing grup ya kelas mangke Pak Pariyanto langsung nge-share materi arupa PDF babagan serat wulang reh pupuh dandang gula. Banjur kegiatan inti bocah-bocah menika download materi ingkang sampun Pak Pariyanto share utawa bagi. Banjur bocah-bocah mangke ngerjakake tugas ingkang Pak Pariyanto paringke. Banjur diserat wonten buku tugas, banjur difoto, banjur diupload wonten ing Google Form. Kegiatan penutup Pak Pariyanto ngelingake supayane bocah-bocah purun ngupload tugas. Nah, pembelajaran diakhiri kanthi waosan doa. Ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Langsung mawon wonten ing materi nggih. Kagem pengeling-eling bocah-bocah kelas 9 tembang macapat menika materi ingkang wonten ing kelas 7, 8 ngantos kelas 9. Nah, dibalen-baleni terus nanging pupuhe utawa tembange benten ing kelas 9 menika pupuhe utawa tembang dandang gula, kelas 7 tembang pangkur, kelas 8 tembang gambu. Nah, serat wulang reh menika saking tembung serat. Serat tegesipun tulisan utawa naskah buku. Nah, terus wulang sami kalian ajaran utawa piwulang. Banjur reh. Reh kuwi napa? Reh kuwi laku becik utawa laku utama utawa prilaku sing apik. Banjur sing diarani serat wulang reh menika tulisan buku utawa kitab kang isine ajaran utawa piwulang kagem tiang akeh supayane napa? Supados bisa nduweni laku kang becik utawa prilaku kang becik. Nah, niku sing diarani serat wulang reh. Nah, banjur sinten sing ngripta? Nah, sapa kang ngripta? Ripta ki napa? Ripta ki sami kalian ngarang utawa nulis. Sinten? Serat wulang reh angripta dening Sri Susuhunan Pakubuwana sekawan kang jumeneng utawa ngadeg utawa mimpin ing kraton
Surakarta Adiningrat warsa 1788 ngantos 1800 doso. Nah, niku sing nyerat utawa sing gawe utawa sing ngarang Serat Wulang Reh. Nah, Serat Wulang Reh menika wonten 3 tembang cah. Nah, jinising tembang wonten tiga ingkang sepisan tembang gedhe tulagane Citra Mengging. Nah, terus Kusumastuti minta jiwa. Angka kalih tembang tengahan tuladane Girisa kalih Wirangrong. Nah, ingkang angka 3 tembang cilik utawa tembang macapat. Lah bocah-bocah ing kelas 9 menika materine nggih tembang macapat. Nah, nanging pupuhe pupuh dandang gula. Nah, tembang macapat. Apa to sing diarani tembang macapat? Nah, riyen nggih sampun nanging sakniki Pak Paryanto nggih maringi ngertos melih supados bocah-bocah kemutan utawa kelingan. Nah, puisi tembang macapat nggih menika puisi Jawa utawa geguritan kang kaiket dening paugeran. Lah paugerane iku napa? Paugerane guru gotra, guru wilangan lan guru lagu. Nah, tiga menika ingkang dados paugeran utawa patokane tembang macapat. Lah, apa to sing diarani telu iki patokan iki? Lah, sepisan guru lagu. Guru lagu iku yaiku tibaning swara ing pungkasane gatra. Berarti aksara swara sing ana ing pol mburi gatra utawa larik. Ingkang angka kalih cacahing gatra utawa larik saben sak pada utawa saben sak bait. Dadi guru gatra iku cacahing larik ana sing saben sak pada iku sak bait ana pirang larik. Iku sing diarani guru gatra. Lanjut guru wilangan iku cacahing wanda utawa suku kata ing saben sak gatra. Dadi angger larik iku diitung saben larik diitung suku katane pira, wandane ana pira, iku sing diarani guru wilangan. Nah, tembang macapat ana 11 pupuh cah. Pupuh sepisan Mas Kumambang tegese ku mambang. Banjur mijil tegese lair. Banjur sinom tegese enom. Terus kinanti tegese kanteni lan kanti. Tegese padha karo digelem dikandhani marang wong tuwa. Banjur asmaradana tegese tresna lan seneng. Banjur gambuh utawa cocok utawa jumbuh. Banjur dandang gula saking tembang dandang. Dandang kuwi apa? Dandang kuwi panggonan masak. Gula kuwi manis dadi panggonan masak. Gula manis nggih, dandang gula. Terus durma tegese durma niku napa? Saking tembung dharma utawa tegese sedekah. Terus banjur pangkur tegese mungkur. Banjur megatruh tegese sedo. Ingkang pungkasan nggih punika pucung tegese dibungkus apa cah? Dibungkus kain mori soale sampun megat kalih ruhe utawa nyawane. Lah ngoten ku setunggal welas cacahing pupuh wonten ing Serat Wulang Reh tembang macapat. Lanjut, lah sakniki wonten tembang macapat tembang dandang gula pada siji. Pamedare wasitaning ati Cumantaka aniru pujangga dahat muda ing batine nanging kedah ginunggung datan muruh yen akeh nyesmi ameksa angrumpaka basa kang kelantur tutur kang katula-tula tinalaten rinuruh kalawan rireh mring padanging sasmita. Lah iki sing diarani tembang dandang gula padha siji. Lah saben tembang iku mesti ana paugerane utawa patokane. Nah, patokane tembang dandang gula iki ana pirang gatra cah? Coba diitung. Gatra 1, gatra 2, gatra 3, gatra sekawan, gatra gangsal, gatra 6, gatra 7, gatra 8, gatra 9, gatra sedasa. Dadi tembang dandang gula iki cacahing ana
10 gatra. Lah gatra siji utawa gatra pisanan, gatra setunggal iku ana wonten 10 wanda. Guru lagune I. Amarga napa? Amarga tibaning swara utawa aksara swara ing pungkasan yaiku I. Nah, iku sing diarani guru lagu I. Terus wanda iku suku kata, diitung wae. Pa, me, da, re, wa, si, ta, ning, ati. Diitung mesti suku katane ana sedasa. Nggih. Nah, gatra kalih wonten 10 wanda. Nah, guru lagune A. Coba diitung. Cumantaka, Aniru, Pujangga. Nah, Cumantaka, Aniru, Pujangga wonten sedasa napa? Sedasa wanda. Guru lagune tibaning swara ing pungkasan yaiku aksara swara A. Dadine guru lagune A. Ya, ngoten. Banjur gatra 3. Gatra 3 iki wonten 8 wanda utawa 8 suku kata. Guru lagune tibane swara pol pungkasan yaiku E. Dadine guru lagune E. Banjur gatra sekawan iku wonten 7 wanda utawa 7 suku kata. Banjur guru lagune yaiku U. Kenapa kok U? Soale amargi ukara swara utawa aksara swara ing pungkasan nggih punika huruf U. Nah, banjur gatra gangsal wonten 9 wanda. Guru lagunipun nggih punika I. Banjur gatra 6 wandane wonten 7. Nah, terus guru lagune A. Gatra 7 wonten 6 wanda. Guru lagunipun U. Banjur gatra 8 menika cacahing wanda wonten 8. Nah, guru lagunipun A. Nah, banjur gatra 9 menika cacahing wanda wonten 12. Lah aksara swara ing pungkasan utawa guru lagu nggih punika I. Nah, ingkang gatra sedasa utawa gatra pungkasan wandane wonten 7. Lah terus banjur guru lagune nggih menika A. Amargi tibaning swara ing pungkasan nggih punika aksara swara A. Dadi patokan utawa paugeran tembang niki niku nggih dandang kula nggih. Guru gatrane wonten sedasa guru wilangan 10 utawa sedasa 8 7 9 7 6 8 12 kalih pungkasan 7. Guru lagu I A E U I A U A I A. Lah iki menika I A E U I A U A I A. Menika sing diarani patokan utawa paugerane tembang mojopat pupuh dandang gula nggih. Lah sakniki tegese tembang dandang gula. Nah, pamedhare utawa pamulange utawa ngandhakake utawa micarakake utawa membicarakan. Terus medhar sabda niku napa? Sesorah utawa pidato. Banjur wasita, mursita, wewarah utawa piwulang utawa nasihat. Banjur cumantaka tegese kumewani, kumendel, memberanikan diri. Kudune wani. Dahat banget utawa sangat bahasa Indonesia nggih. Banjur muda niku bodho, balilu, punggung utawa bodoh. Banjur ginunggung saka tembung gunggung, angsal seselan in dadose ginunggung. Tegesipun dibombong utawa digedhekke atine. Terus angrumpaka tegese nganggit
ngripta utawa ngarang ngrumpaka sami kalian ngripta nggih. Kalantur iku keladuk utawa ngaya-wara utawa omong kosong utawa keblanjur. Banjur katula-tula ngrekasa asor ora ana ajine. Banjur rinuruh saka tembung ruruh angsal seselan in. Dadi tegesipun pasuryan kan semu, ndungkluk utawa wajahe ndingkluk. Wajahe ndingkluk. Banjur ririh iku sami kalian alon-alon utawa elon nggih utawa pelan. Sasmita kuwi sami kalian sandi kodhok utawa isyarat. Ngoten nggih niku tegese tembung ing tembang dandang gula. Banjur ing pungkasan bocah-bocah niki wonten tugase namung kedhik nggih menika sekar dandang gula padha kalih. Niki diwaos mungkin terus dipadosi setunggal. Saking tembang ing dhuwur coba golek ana guru lagu, guru gatra lan guru wilangane kaya mau cah digoleki, diitung guru lagu, guru gatra lan guru wilangane. Kalih coba apa tulisen apa tegese utawa artine tembang dandang gula ing dhuwur. Lah dadi iki mengko digoleki tegese sasmita kuwi napa, ngraupi niki napa, puniki apa. Nah, mapan ewuh yen ora weruha. Iki tegese napa? Mungkin dipadosi bisa browsing wonten internet. Banjur angka 3 miturutmu apa piwulang utawa isi utawa ajaran saking tembang mocopat bubuh dandang gula padha kalih. Nggih, niku tugas bocah-bocah mungkin saged diserat utawa ditulis wonten buku tugas banjur di-upload wonten ing Google Form ingkang sampun diparingi Pak Par nggih. Sampun cekap semanten materi saking Pak Paryanto, mugi tansah mbiyantu bocah-bocah saged mangertos, saged memahami napa ingkang disampaike Pak Paryanto. Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.